Jajal, tak teko saiki aku. Nek anakmu bali sekolah, kuwi sing nyambut sapa? Bapakne apa mbokne? Ora kabeh, ya iku. Mulane cah saiki ki akeh-akehe luwih cedhak karo HP timbang pakne karo timbang mbokne. Lah napa lantarane kok bocah ki luwih cedhak karo HP timbang wong tuane luwih nggugu HP, luwih mentingke HP. Sebab HP ki ra tau nesu, ra tau kaken ngandani, sing jenenge HP ki nganut ya to. Kon buka apa HP ki apa, mula bocah ki merasa HP ki lah orang yang paling menuruti. Karena anak ini belum paham penggunaan HP, maka dia memberikan penilaian bahwa HP itu lebih menyenangkan hatinya daripada kedua orang tuanya. Terus bar kuwi akeh wong tua, "Pak, bagaimana caranya anakku tidak kecanduan gadget? Pak, bagaimana caraku biar anakku tidak layar terus?" Lah yo nek ambek dina kaya ngono yo tangeh lamun. Wis tak bali sik aku.